Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini anak-anak jurnalis MI Ma'arif Gunung Pring pada hari ini kita akan berkunjung ke Museum Wayang di Wayang. di daerah Era Pondok Borobudur. Tinggal Borobudur. Kadang juga campur. Oh, ini kayak anu, Jurnalis anu apa eskul atau Iya. bagian dari itu. Eskul. School cool. Kan ada buletinnya majalah kita tiap bulan menerbitkan. Bagus. Dari sekolah mana? MI Ma'arif Gunung Pring Muntilan. Wayang. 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 Yuk masuk. Nanti dengerin apa yang diceritakan oleh Pak Eko. Ayo. Di kameranya apa, Pak? Zoom. Zoom. Silakan. Namanya siapa? Nulis, Ya ini nulis. nulis semua satu-satu nanti. Anu apa namanya siapa gitu ya. Terus tanda tangan. Gimana? Lengkap. Lengkap. Namanya sini siapa? Ayo terus. Apa? Ayo. Ayo semua satu-satu. Satu aja. Semua nulis. Kawan-kawan siapa di kakak gitu. Dari mana? Di sini tuh nulis. Nggak tahu, Pak. Di sini aja namanya sop iki ya nama kamu, nama namamu. Sini. Bawahnya. Lengkap. Lengkap. Ya. Ah, jauh. Bagus. Ya kabeh kok. Nanti satu-satu kamu. Aku paling panjang, Pak. Ya enggak apa-apa. Disingkat apa di mana, Pak? Ah, singkat anak keduren, anak keduren. Anak ketahuan. Tulisanku jelek, Pak. Dah, Pak. Yo semua. Yo yo yo. Tanda tangan. Hmm. Mau nulis, Pak? Semua. Di bawah belum bisa tanda tangan, Pak. Ya enggak apa-apa. Ih, apa ini? Gunungan. Yuk, kita jalan. Sini, kita jalan ke sini. Ini namanya apa lagi? Ini namanya Museum Wayang dan Perpustakaan Koleksi Bapak Haji Budi Harjo almarhum Sasono Bunoroso. Sasono itu tempat. Sasono tempat. Bino itu berguna, Roso itu Perasaan. perasaan. Jadi ini adalah tempat yang berguna untuk kajian di rasa. Jadi sebelum kita berasa, kamu harus satu apa sih museum wayang? Berarti kudu harus tahu, ngerti itu museum wayang ya. Oh ini museum isinya wayang. Berarti ya. Kemudian baru paham di dalamnya ada apa. Ngerti, terus paham, terus kamu pelajari. Ya, oh ini tahu, ngerti, paham, isinya itu, kemudian kegunaannya untuk apa sih? Ya, bergunakah? Berarti di situ ada pelajaran, ada pendidikan, ada nilai yang akan disampaikan. Betul? Ini fungsinya apa? Kegunaannya untuk apa? Ini bahannya dari apa? Cara membuatnya bagaimana? Ya, ya, ini ya, Sasono Bunoroso. Ini ada Rahwono sama Bung Karno. Wayang golek, ada isinya wayang golek, wayang kulit. Ini wayang kulit, gunungan, gitu ya. Tuh, ini ada wayang dari kaleng bekas. Kaleng bekas apa? Kaleng bekas itu loh, Coca-Cola. Itu jadi wayang seperti ini, jadi gunungan, jadi anoman, itu di gunungan dibentuk. Ini materialnya wayang dari apa? Oh, ini dari kaleng bekas. Ini dari kulit kambing. Ini wayang topeng Jepang. Ya, kita ke sini. Nih. Nah, ini kalau di dulu, nah kayak dulu, nah kayak ini kalau dulu itu di zaman pertengahan. Kalau dulu kita kalau ke Candi Borobudur kita lihat relief. Itu diukir di batu, ya. Sekarang sudah ada modern, sudah ada apa, kain, sudah ada perkembangan kain, akhirnya wayangnya menjadi wayang beber. Ini dulu adalah wayang beber. Ceritanya adalah wayang Panji zamannya Jenggolo dan Kediri, Kerajaan Kahuripan. Jadi Kerajaan Kahuripan itu setelah Wangsa Sailendra, Wangsa Sanjaya yang membangun ini percandian di daerah tengah ini, Yogyakarta, Jawa Tengah. Kemudian salah satu patihnya yang namanya Mpu Sendok itu pergi ke Jawa Timur membangun kembali kerajaan dan membuat lagi istilahnya wangsa utawa trah dinamakan Wangsa Isana di sana. Itu cerita sejarahnya. Di sana Kauripan Jenggala Kediri ini menjadi wayangnya wayang madyo. Wayang yang dibeberkan. Jadi belum bentuk wayang yang satu-satu seperti sekarang. Ya, masih seperti ini. Di sini ada ceritanya. Ini ada singgasana, ditanya apa, oh ini siapa, ini siapa, ini siapa, itu ada. Nah, ini bentuknya wayang beber, dibeberkan. Di gulungan itu dibeberkan, ditanya ini, beberkan lagi, ditanya ini. Jadi seperti lukisan. Oke. Di sini ada wayang klitik, wayang yang dari kayu. Ini ada wayang, banyak sekali wayang. Nah, ini kita lihat gambar, ini buku. Di sini ada yang golek. Nah, di sini ini ada cerita. Kalau di wayang ini namanya kolo rahu, sebenarnya ini saya apa adanya. Nah, waktu itu ini proses terjadinya gerhana bulan atau gerhana matahari. Nah, ini namanya Betoro Condro. Condro itu namanya, Condro itu sasi. Sasi itu Indonesianya bulan. Nah, dia bulan ini dimakan sama kolo rahu ini. Dulu sama badannya, ya. Nah, setelah dia mau istilahnya nyaplok apa? Nyaplok bulan. Nah, bulannya dicaplok kan jadi peteng. Terus oleh Betara Wisnu ini di anu senjata cakra. Del tinggal apa? Kepalanya. Des, nah ini kembali lagi, ini bersinar kembali, ini keluar dari mulutnya. Dilepeh. Nah, ini dilepeh, ini cerita tentang bagaimana proses terjadinya gerhana matahari atau gerhana bulan di dalam wayang. Ini namanya kolorahu yang nyaplok bulan, bos, matahari itu. Itu jadi ini adalah satunya. Ya, ini ya ada koleksi wayang. Ini dari sini sampai sana ini wayang dari Kamboja. Negara Kamboja. Kalau wayangnya dari timur, ini wayang Sasak. Kalau kita di Nusa Tenggara Timur ada namanya wayang Sasak. Nah, ini wayangnya seperti ini. Kayak di mana? Bentuk-bentuknya kayak seperti wayang beber yang tadi, gitu. Bentuk-bentuknya. Kemudian kita ke wayang Bali. Ini wayangnya Bali. Dari timur ke barat, ini wayang Bali, gitu. Kemudian di sini ini wayang Jawa Timuran. Nah, seperti ini wayang Jawa Timur. Ini Baladewa, ini siapa? Tahu enggak? Enggak tahu. Ini Hanuman. Itu Prabu Romo. Ini gunungannya atau kayonya miliknya. Dan ini wayang gaya Solo. Wayangnya gaya Surakarta, ayo gaya Solo. Ini namanya Baladewa juga. Ini Baladewa. Nah, ini Mataraman. Mataraman itu ada dua, itu Mataraman Jogja dan Solo. Nah, ini modelnya Mataraman. Tahu enggak namanya ini? Enggak tahu. Ini angkatan udaranya negara Amarta. Angkatan udara itu dia bisa terbang. Namanya Gatot Kaca. Oh, kaget. Jadi anaknya Werkudara itu punya tiga, angkatan laut, angkatan udara, dan angkatan darat, dan angkatan laut, angkatan darat, dan angkatan bumi. Yang angkatan udara Nembus bumi. Gatot Kaca, yang bisa masuk ke bumi itu namanya Ontorjo, yang menjadi angkatan lautnya adalah Ontoseno. Nah, Ontoseno, dia itu panglima perangnya, kalau sekarang ya apa? Istilahnya komandannya negara itu Werkudara itu yang menguasai Kemen Kemenhan, Kemenhamnya, Kemenkam ya. Kemen Pertahanan dan Keamanan. Menteri Pertahanan dan Keamanan Republik Indonesia ya Werkudara. Pak Prabowo. Pak Prabowo sekarang. Terus ini ada Angkatan Laut, Kasat, Kepala Staf Angkatan Udara, Kepala Staf ini Kepala Staf Angkatan Udara Gatotkaca, KSAU. Kepala KSAD, KSAU, kemudian Kepala Staf Angkatan Darat Ontorjo, Kepala Staf Angkatan Laut Ontoseno. Nah, itu seperti itu. Ini anaknya ini Sombo Wisnu Broto, anaknya Bathara Kresna. Ini sama. Ini wayang dari Solo. Nah, ini wayang pasangan ini seperti wayang kedua. Ini juga sama Gatotkaca toh. Ya sama ini Janokonya. Oh, ini sama. Ini sama itu sama. Sombo. Nah, ini tadi ini wayang kedua, wayang tertua. Sebelum ada kerajaan Mataram Jogja dan Mataram Surakarta, ada dulu ini namanya wayang kedu. Ini terbuat dari emas, ininya dari emas. Kotaknya di sini. Ini punya satu kotak wayang paling lawas di sini koleksi Pak Bud. Itu namanya wayang kedu. Ininya dari butiran emas. Di situ masih dari butiran emas. Nah, ini wayang kedu. Wayang kedu itu adalah kedu itu mana? Ayo. Ini Kedu itu Kabupaten Magelang, Kebumen, Purworejo, Kota Magelang, Temanggung, Wonosobo. Kedu itu kalau sekarang dulunya di bawah Karesidenan Keraton Mataram. Ngayogyakarta Hadiningrat, Mataram. Mataram si Sultan Hamengkubuwono. Akhirnya menjadi, kalau dulu sebelum perjanjian Giyanti ini masih Mataram. Jadi itu seperti itu ceritanya. Kalau dilihat ini yang sebelah sini itu wayang wayang dari Kamboja. Yang dari sana ke sini itu wayang Kambojanya, bentuk wayang Kambojanya seperti ini. Terus ini wayang Turki. Nah, ini juga dari kulit, tapi ini wayang Turki. Ini wayang Turki, ada penjual teh, ada ini penjual yogurt gitu. Mereka jualannya kayak mbah-mbahne Pak Dewi, mbiyen mbahne Pak Dewi ini iki kayak jualan teng rong teng. Jualan dawet. Jualan dawet iki teng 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 teng. Ini Terus sekarang pakai sepeda motor. Ini, kalau dari Kedu nanti kita akan masuk ke wilayah Banyumas. Banyumas itu ada Banjarnegara, Purbalingga, Purwokerto, Cilacap, gitu. Iya. Nah, niku terus apa? Ini wayangnya kok ngene iki. Werkudara, Gatotkaca, Abimanyu. Werkudara, Gatotkaca, Abimanyu. Iki Bawor, Bagong. Nanti ngomong lah. Bisa tahu caranya membicarakan ini? Nah, iki halus. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama aneh Gatotkaca. Iki Antarja dong, Antarja dong. Oh, Gatotkaca. Gatotkaca cara Banyumas. Kula wonten dawuh pangandika. Nah, iki wah, ono apa? Nah, iki lembarnya semakin besar. Cara nah, Bagong, Bagong, Bagong. Kowe iso ngendi, Cak? Oh, sekolahmu ning ndi? Ngono. Sekolahmu ning ndi, Cak? Ngerti, Bagong ngono kuwi. Nah, ini kalau ini model Ponokawan yang dari Cirebon. Itu ada namanya banyak sekali seperti Bagong, tapi kalau di Cirebon sudah menjadi 9. Di kita menjadi 4, Surakarta 4, Yogyakarta 4, Banyumas 4. Kita tuh ke Cirebon, pesisiran di Cirebon ada wayang Cirebon itu ada 9 aslinya. Ini kurang 2. Tuh, yuk mana ini lagi. Ini wayang Kidang Kencono. Wayang Kidang Kencono itu digunakan untuk yang sekelas SD, SMP. Jadi kecil-kecil wayangnya. Ini siapa namanya? Saya. Siapa jenenge ini? Nah, itu nanti biar tahu dulu wah iki bentuke kok ini. Ya, ini namanya Kresna. Ya. Nah, sama ini Werkudara. Ya, Werkudara dia ngomong di kowe omahmu ngendi? Itu ya, terus ini Kresna. Ya, ini tadi yang wayang wayang gedhog tadi kalau di mana? Kalau di zaman Kauripan Jenggolo Kediri itu masih dibeber, nah sekarang menjadi satu-satu. Menjadi satu seperti ini, ceritanya piye? Nah, ceritanya dulu pada konon, jadi apa? Kanjeng Sunan Kalijogo membentuk ini. Kenapa kok ini tidak seperti manusia? Karena tidak boleh kita apa? Kita itu Menggambar menyerupai menggambar manusia. Wujud. Ya, yang ini tidak menyerupai manusia akhirnya. Nah, ini kakinya masuk, tangannya tekan gini, coba kakinya kan sampai sini. Tidak tekan gini, nah tekan isor kono, nah atau tangannya kono kan nek wong kan tekan nggon kene tok, atau nah iki sing mburi tekan nggon ngono. Nah, nggak Dawa. Mungkin toh. Birunya seperti ini semua. Terus apa? Badannya, struktur badannya Kuru. ini tidak seperti manusia, kecuali kalau kita melihat patung kan seperti manusia ya toh. Nah, ini enggak. Itu ceritanya kayak gini. Ada Sunan Kalijogo yang membuat itu. Ke sini kita, ke sini ada wayang. Nah, ini kalau udah sampai sini, ini ada wayang batik. Nah, ini kalau ini pewarnaannya beda. Nah, ini sudah dibatik jarite, ini sudah dibatik ya, pembuatannya dengan batik ini. Jadi ini wayang yang kalau biasanya sekarang dibuat komposisi wayangnya, ini namanya wayang ukur. Nah, jadi apa, keseimbangan wayangnya, kanan kirinya, tingginya, kemudian lebarnya diukur, makanya disebut wayang ukur. Nah, ini wayang ini Semar. Ini Semar toh? Nggih. Ini Bagong. Garing. Gareng. Ini Petruk. Ini Bagong. Ini Bilung, Kokok. Nah, ini wayang dari sini itu digunakan untuk ruwat. Keluarnya hanya untuk ruwatan. Ruwatan itu apa tuh? Merawat. Nah, kalau Ruwat. dulu di pengetahuan Jawa itu biar ngilangi apa, sengkolo. Sengkolo itu Bencana. memoloni awake dhewe. Bencana. Misalnya kok anak tunggal, terus kedono kedini, lanang wedok, ya lanang-lanang, wedok-wedok, ya kembar, ya kembar. Ono pancuran kapit sendang, sendang kapit pancuran, tahu nggak? Nggak tahu tuh? Ya apa? Besok. Ini wayang Pancasila. Nah, ini wayang Pancasila ini nggawa peci. Nah, beliau-beliaunya ini Mbah Semar, Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong itu digunakan untuk penerangan. Kalau dulu zamannya Pak Eko itu ada yang namanya Penyuluhan. Penataran P4 ya, Mas. Ya, penyuluhan. Penataran P4. Penataran P4 Eka Prasetya Pancakarsa. Eka Prasetya Pancakarsa. Nah, Eka Prasetya itu lima, lima Satu. Pedoman. Dan lima pedoman Pancasila. Nah, ini kalau di sini ini ada wayang Buddha. Ini Ya. wayang Buddha. Pohon Bodhi. Nah, ini bentuknya seperti ini. Buddha, wayang Buddha. Bunganya seperti ini. Terus ke sini, nah itu dari Kamboja semua. Itu Jepang. Nah, itu pasukan angkatan udara. Nah, ini Gatot Kaca. ini kita ke sini, kita ke barat. Di sini kita akan melihat wayang Golek. Golek. Nah, golek, golek cepak. Ini dari pemberian dari Suwargi Mas Endus dulu. Mas Endus ke sini memberikan ini. Jadi carane ngubahke. Wih. Selamat datang. Nah, ini. Langit ini nek kok. Dung tak dung plak plak dung tak dong tak dong tak dung tak dong tak tak dung tak dung tak dung dung tak ding tak ding tak dung tak tak ha ya tandang tandang ini caranya ini ininya begini. Halo halo halo. Ditarik. Nah, ini ada engsel, di sini ada engsel. Nge. Cekuk nge lah. Ada namanya cepot, dawala. Juga sama, cara mainkannya sama, Mas. Cara mainkan. Yuk, di sini. Nah ini sama. Ini cerita ketika apa? Ketika Arjuna itu dia semedi bertapa. Sama juga ketika apa? Nabi Muhammad Ke Gua Hira. Ke di Gua Hira. Nah, kalau di wayang ini di bawah, di namanya Gunung Mintorogo. Nah, dia mendapatkan kayu. Wayang garangan. Ini wayang kalau sudah ditata, kalau dulu nek di rumah itu kan punya pawon. Pawon nggawa kayu, iki deleke dhuwur ning pogo. Nah, jadi bentuknya Untuk wayang pengeringan. Jadi kok ngene iki. Ya toh? Nah, iki nek wayang kejur. Wayang kejur. Iki apa? Anu, iki Kumbakarna. Wayangnya dari kedus, dari kertas. Nah, ada digesek-gesek, dibiarkan aja. Ya, ini wayang kerdus semua. Ini ceritanya Ramayana. Terus. Nah, ini namanya wayang gunung, wayang serangga model sekarang. Wayang ini lima buatannya gunung. Mas Jono. Nah, wayang ono upe ono Mas. Apa ada ono dongkeret ini dongkeret. Ono semut, ono dongkeret, ono upe, ono curu, ono Kepek. air dibuat seperti ini. Kepek, Kepek. Ono sing nang ngene wit apa? Kelompoknya Mas? tongaret. Nang kelompok kok. Sing ono sapi telu iki apa jenenge? Apa jenenge ya? Apa Mas? Lali aku. Nah, ini untuk wayang dunia binatang, ini wayang kancil. Kenapa wayang kancil? Ini menceritakan tentang dunia binatang, misalnya Ayam. Mahakapi Jataka. Misalnya kedek yang berbudi luhur, rusa berhati emas, dulu. Tapi ada cerita Hesti Jataka. Kalau di Borobudur kamu dapat membaca di cerita Jataka. Oke, yuk sini. Jangan kesana. Nah, ini wayang Cina. Ini wayang Cina. Salah satu koleksi yang tertua yang ini dari Cina. Pak Eko nggak hafal namanya. Seperti hidup, seperti manusia tangan. Yang kalau malam-malam sini. Iya. Syuting grubiak. Bisa. Nah ini koleksinya wayangnya seperti ini Mas. Nah, kalau kita ke sini, yuk. Nah ini wayang dari itu loh Mas apa? Bambu. Saka damen ya iso. Saka apa? Saka apa ke? Mendong. Nah, ini wayang keseniannya Magelang. Ono soreng, ono topeng ireng, ono kubro, ono jatilan. Kobro di kobro. Nah, kubro di kubro. Nah, Kubro ini di iki kubro, iya kubro. Selamat datang seruan kami. Selamat datang. Apa lah? Bisa juga kubro dong. sudah. Iya. Yuk sini. Ini koleksi wayang kaca. Nah, ini wayang kacang. Ini boleh kita. Ini, nah, ini, ya, ini yang cerita Menak. Wayang, nah, ini wayang itu wayang sadat. Arab. Wayang sadat itu, dulu sih wayang sadat itu apa? Allah. Nah, Apa? Allah. Wayang Ini sadat. ada masjidnya Nah, untuk penyebaran agama Islam. Dulu itu cita-cita tentang wali, wayang wali Songo. Ada juga wayang suluh yang agama Kristen, wayang Buddha. Ada. Di sini wayang Menak. Nah, Menak, wayang kulit Menak. Biasa. Yuk. Nah, ini tadi proses pembuatan wayang. Nah, ini wayang dari Kuningan. Ini dari Kuningan. Ini wayang-wayang yang Belum jadi warnai, belum dia Sungging. Belum diwarnai. Nah, ini wayang yang dari kayu, wayang gelidik namanya. Cuma wayang gelidik. Nah, ini koleksinya. Nih, ini wayangnya, Wayang kaca, wayang kaca. Lukisan kaca. Itu kurang lebih. Jurnalis MI Ma'arif Gunung Pring. Terus adik-adiknya hampers. Ini masuk anak-anak Matahari ku ya? Hah? Enggak Itu ya. ya. Oh, itu Mas Gun ya? Wis tamat mata. Wis Matahari tamat ya. Sip. Pak Eko juga di Lesbumi, tapi di bagian pedalangan dan tradisional. Lesbumi Jawa Tengah ya. Lesbumi Kabupaten Magelang. Jawa Tengah. Di bawahnya PCNU juga sama Mas Abid. Kalau saya di teater neng tak aktif. Aku ora krungu barang so. Ya itu. Di sastra. Ini namanya blencong. Blencong itu di wayang. Kalau wayang kan ada apa? Ada lampunya. Nah, ini pakai ini blencongnya. Kalau dulu. Jadi gini jerone kayak apa ki? Ki minyak potro. Minyak potro itu sentil lengo potro. Itu kan ada lagu tuh. Sing dipikir ora rumangsa. Itu dulu lengo yang terbuat dari minyak kelapa. Jadi kelapa itu bisa dibuat minyak sendiri, itu digunakan untuk penerangan. Nah, salah satunya untuk penerangan ketika pentas wayang. Ini dimasukin apa? Dimasukin anu, dimasukin minyak. Minyak, kemudian ini diberi sumbu. Nah, ini salah satunya. Ya, itu kurang lebih, Mas. Oke, terima Ya. kasih. Nah, ini Bathara Guru. Nah, itu salah satunya. Jelas toh. Hari ini dapat pengetahuan yang sangat banyak sekali. Durung absen sapa durung absen kuwi?